Iki lho yu menu simpelku ge ingi ana ayam bakar bumbu kecap, gandengane ana oseng tauge karo tahu, bar ngono ana sambel bawang sing disiram minyak panas ngene iki lho yu. Pirang-pirang dina iki lho yu masakku dibaturi angin sing kuwenceng ngene iki sampai peringe ngguri pawon ki lho mobat mabit kaya ngene iki yu. Masih ya ngono demi kelancaran hidup masak tetep berlanjut yo yu. Nah iki wis tak siapno ayame setengah kilo wis tak umbah resik. Bumbune ya bar tak umbah pisan iki mang yu ana bawang brambang kemiri kunir jahe mbek lombok abang nek senengane pedes yo kena ditambahi lombok setan biar tambah pedes mantul yo bareng terus di blender sampai lembut tak rungok-rungokno blenderku kok keprek kabeh njaluk ijol sawangane iki yo sok mben wae nek es bayaran yo dijoli sing apik yo nek gak lali wis bareng ngono terus digongso bumbune iki mang wis tak satno banyune terus tak kei minyak digongso sampai ambune wangi aja lali ditambahi serai ambekan godhong jeruk yo diublek-ublek neh sampai bener-bener mateng bumbune ben gak langu soalnya no kemirine yo kemiri ku marai langu terus lebokno ayame sing wis diumbah mang yo diublek-ublek sedelok ben rata bumbune ambek ayame bar ngono dikei banyu saithik terus tambahi bumbone ku mang ono uyah bar ngono dikei gula pasir saithik terus dikei gula abang sing wis disisir terus dikei kaldu bubuk ambek dikei kecap manis iki kecape aku tak kira-kira wae yo ora tak taker pokoke yo nek seneng legi dikei sing akeh ngono wae dadi aku nek masak iku masih nganggo gula abang tetep nganggo gula pasir yo pas aku nek dikei gula pasir ku luwih sedep ngono lho yo nah terus diudek-udek sampai rata iki mang terus ditutupi dimasak sampai bumbune resep banyune sat ayame yo empuk nah nek wis koyo ngene iki wis siap dibakar yo aja sat-sat soalnya kok bumbune iki dienggo ngolesi pas bakar neh yo terus didekek teplone iki genine cilik wae jarno teplone sampai panas lagi didekek ayame mang yo nek pas regep ngono kae lho yo ora males biasanya aku bakare nganggo areng dadi ku malah oleh asape malah marai sedep sanget-sanget bakarane krasa ngono lho yo nah karena iki yo disambi gawe pesenan pizza piring dadine tak bakar teflon ben cepet yo aja lali diwolak-walik genine cuwili wae ben gak gosong ben resep ambekan matenge rata yo bar terus diangkat dingkir wis mateng ayame asline iki mbah jenenge ayam bakar apa karena bumbune ana kecape dadi tak jenekno ayam bakar kecap ngono yo rasane legi asin cuwocok pokoke enak yo nah gawe gandengane kita siapno se aku tuku tahu ki mang 2000 diumbah resik bareng terus tak kei uyah ning adah tak nggo mbacem tahune ben ono asin-asine ben gak tawar ngono yo terus tahune dirisi sesuai selera bareng ngono terus dimarinasi sedelok tahune ben uyahe resep lanjut digoreng setengah mateng yo karo goreng tahune ngene iki mang yo tak sambi karo nyiapno bumbu osenge yo ana bawang brambang lombok abang lombok setan yang dirajang ditambahi tomat karonan laos geprek dadine nek tahune mateng diangkat karek gongso yo bumbu irisane iki mang cukup digongso sampean layu aja